Piye? Ngene. Ngene. Terus mbok apakno? Lho ngono kuwi. Piye? Ora tiba. Tingkae. Hmm. Lho. Gak terus. Mosok duwe wedi. Mudhun. Ayo mudhun. Tiba. Malah ngadeg iki. Tiba ya Allah. Hi. Sampe lu mudhuno. Ya apa sih iki diomongi tiba kok. Mudhun. Ayo. Diomongi mudhun. Apa nih? Mo sampe ge ngadeg nek tiba piye? Jan ora duwe wedi kok. Nangis model piye ngono iku? Oh, cah kok ora duwe wedi belas iki piye? Ora iso tiba. Ya wis munggah. Ya munggah. Pun, munggah. Astagfirullah ya Allah. Ngene iki lho. Kejaranan ngene iki lho. Iki model apa sih cah ngene iki? Waduh kok. Diomongnya ora kenek. Tiba le. Tiba. Lho piye ta ki? Tiba. Mudhun. Dia mau mudhun malah nangis. Ya wis ora wis ora.